Indra Kesuma. Nuwun wonten pangadhawuh Rama. Ora ngira yen kraton dadi ajeng perkara. Saklawase ora nate ana kedadian kaya mengkene usana. Merga saka Mbak Ayu muskal kedaton nganti ana kedadian ingkang kaya mengkene kurang bejane nggih. Nyemelang. Sinuwun Mandura utusaning Nalendra ora kena disangga enteng Ratu Ngastina. Kadange akeh balane kuat. Njur kosok barine Dresanala. Senajan to kuwi widodari putri wujude. Ning tumrap kanan kiringe ya mbebayani. Sauga dewa mbantu Pandhawa sak wadya balane ya padha mbantu. Tiba perkewu nggih. Aduh Rama. Saking pinuwun inggih putra Rama ratu manjing kedaton manggi Kakang Mbok. Yen pancen Kakang Mbok menika mangke sampun matur kedadosan katem menika gumantung Kakang Mbok. Menapa iki menika dados idawanipun? Oh iya to mengkono. Ingsun tak manjing kedaton nemoni Mbak Ayu. Jeneng sira metu njaba mangsa bodho diatur sing prayoga. Para kawula senajan tok ana kedadian kaya mengkene iki ora ngrembug bab negara. Kula nuwun ngingisaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit medal jawi ngemban daudan Kanjeng Diwaji aja kowe bocah wisuwe. Pati nuwun wonten paripandika ing dawuh sinuwun. Metu njaba mangsa bodho tatang para Wadyabala. Luwih sing jaga negara kanthi tertib waspada. Nuwun dhateng sedika nyuwun pamit medal jawi ngemban daudan Kanjeng Diwaji. Aja kaya bocah wisuwe. Purna sabdaing nata. Sabda pandhita ratu, sabda pangucap pandhita temen ratu sarani. Pangandikaning pandhita sekliwatan kena wali-wali to Narendra ngendika sepisan rata tiyang sanegari. Yayah Tirta Kresna kang kinyawiyat mungging dransang seta. Mbuya kepal bebek mangsil dadak saka ing palenggan tindak manengen ginarbek para bedhaya sinang sangka Mandrawa binayang bayang kamulyan.
kembang bopong sarimulan kembang trate bang rerayungan lungal dengkung rumambat pepuletan lir kembang karang sungsang lir kembang karang sungsang duh Rama pepundhen kula ngaturaken sembah pangabekti ingkang putra Rama Indrawati tak tampa ngaturake sungkem marang pun Rama pangestunipun Rama tampan kula pundi wonten mestaka ngaturaken sembah pangabekti kula sinuwun panjenenganipun kondur kedaton iya bocah bantak tampa atur sungkem marang jeneng ingsun kejawi saking menika tangeh lamun yen Rama mboten badhe paring duka katitik pasuryanipun beneh kulawan adat wonten paring pangandika kados pundi keparing kuratri paring dawuh dina nuwun wonten dawuh upamata jeneng sira ketok kaya godhong lumbayung kaya tak remet-remeto pancen sing jenenge putra wanita kuwi kena sinebutake satrungging cangklean yen nglurake marang asmane wong tuwa ora kaya putra wanita nanging mrasatake derajat ora kaya anak wadon akeh para piyai sing padha ngersake nglamar kepengin tok ladeni lan kepengin urip bebarengan marang jeneng sira nang nyatane akeh-akeh tok tolak ora ana ingkang cocok karo rasamu kuwi sejatine mengko karep pitunggir yen darbi penuwun prayoga waloka marang pun Rama mengko pun Rama mungkari mbiwarake marang kabeh para kawula sak mangsa ana penglamar sangka Mancanegara nun kepareng munjuk atur wonten sadalem Kanjeng Rama sedaya kalepatan nyuwun pangapunten ya wis ora dadi apa mila saben wonten penglamar kula duwa mboten wonten ingkang cocok kalian raos kula jalan kula menika nampi sasmitaning jawata ingkang linangkung kepi sok sintena ing saged minangkani penuwun kula wujudipun pusaka tri perkawis menika kenging pinangka dados gegantelaning raos lan kenging kula suwitani ngantos dumugi wonten ing delahan mekaten Rama pusaka kula nuwun inggih wujude sepisan pusaka senjata cakra ingkang angka kalih dhuwung Kanjeng Kyai Kalamisan ingkang angka 3 mutiara ingkang wonten dasaring wari mutiara ing ana sak jroning banyu inggih
Senjata Cakra kuwi aku tau krungu ning lali sapa ta sing kagungan luwih-luwih keris sing aran Kalamisan iki kondange tekan ngendi yen Kalamisan iki keris bebayan ning ingsun yo ora mangerti sapa sing kagungan pramila menika ingkang minangka dados paukuran mungguh kuwi werdine dung Kalamisane menika ingkang kula dherekaken satriya lan piantun ingkang lantip ing pambudi saged minangka dados tuladanipun sedaya para taruna. Senjata Cakra piantun ing saged mangertos dumateng kahanan ingkang dereng dipun lampahi. Kados dikampil kajangkung nampi sasmitaning Jawata. Oh, cok gampang nampa sasmitaning dewa kaya jinangkung marang kang gawe urip. Mengkaten Rama. Mutiara menika ateges menika minangka dados sasmita katresnan jati. Dening utamaning nata berbudi bawa laksana liring kang bawa laksana mangkono Agung yen paring dana angge ganjar saben dina dina wonten paring adawu gandeng kanan iki ana kedadian klerak-kleru tak kandhani ya. Iki mono penglamar loro. Siji Nalendra Mandura kuwi ratu tetunggiling ratu. Ingkang percaya Ratu Ngastina. Uga Ratu Bebalaraja. Kula nuwun inggih. Upama ana kedadian murkane Prabu Baladewa negaramu iki iso dadi lebur papan tanpa dadi njur sing siji Petro kene dijukuk tata gelare kere nanging batin kuwi mustikane manungsa bapakne kuwi pemomong wiji ratu aja meneh kok nganti temandang ucape wae nyemelangi. Wingi lah. Loro iki mau padha klerak-kleru antarane Petruk karo Sinuwun Mandura. Kaya mengkono kae nggone padha diodinia. Gandeng wis terwaca kang dadi aturmu ngono ngarsansun dina iki. Sing percaya metu njaba. Pambengono kamurkane Sinuwun Mandura penggaan kira kantong bolong kula nuwun inggih dadi negara iki tentrem saka jeneng sira ora saka jeneng nyuwun pamit Rama sing ati-ati mban melu monggo pledhaken teh ayo
Rati. Tutno lakuku mbok menawa iki mung nganti kedaden sing ora apik, wajib siaga tata-tata sendika Ki Sangdawu. Katon landheping Trisula tumandu ing sangga mungsuh tumandu ing sangga mungsuh kapisanan Petro mumpung aku durung nesu yen kena tak prenggake becik kowe saiki Balya matura karo Diajeng Dresanala menawa wanita wis tak lamar wau teng mrika nggih ngoten niku teng mriki nggih padha wau teng mrika kula niki dudu bocah wisore pun wong tuwa. Yen nganti kula niki mangke wangsul ora oleh gawe, sesuk akhire kula mboten bakal kena dipercaya. Wong niku nek ora kena dipercaya niku elek-eleke manungsa. Kowe mengko tak paringi ganjaran. Ura ora mata duwiten. Sing baku laku kula jujur lan pakula menika temen ha niku sing kula jaluk awit kaya ngoten niku mangke bakal nampa cobaning dewa yen ing pitados wonten ngerti yen ana apa-apane aku sing bakal nyangga ana muri kadang-kadangku mengko aku sing nanggulangi arak sampeyan lah kula mongko sedaya gesang wonten Percapada tingkah laku napa mawon niku dipersani kang sing kuwaos hukum karma niku isih lemah nek hukum adat hukum alam niku iso kena diendani padane mlaku terang terwaca mboten wonten napa-napa teko-teko prepet beres udan deres niku jenenge hukum alam iso diendani niku tekate mlebu desa metik godhong gedang lan godhong sithik kudung wis bisa nolak hukum sing diparingi ngeten saminipun hukum adat kono kae pendak setahun pisan kudu disajeni nganggo sajen sirah kebung nek wonten sirah nek mboten wonten cukup nganggo tewel nika pasangi sungu niku kanggo nebus niku hukum adat kono kae pendak dina Jemuah kliwon kudu nganggo srasaji kudu ana godhogane ndok bebek nggih nek bebek ngendhok nek mboten methik pentil sawu nika yo dicet niku pun kaya ndok bebek aku iki Baladewa lah
Sing ngomong sampean Marwata ya sapa? Kok dadi kowe mejang karo aku mboten kok mejang. Ngengetaken mbok menawi menika mangke kalipun. Sing baku Petruk gelem bali ora? Gelem bali apa ora? Ora. Apa kakon tak jempalani dudu bocah cilik lho. Kula niki dudu bocah cilik niki pun wong tuwa. Pun tutuk lek mangan pedes asin. Nek pancen kula mati ni mergo teng atanipun Si Nur Mandura. Kula rilake nyuwun mati setan kowe. Oh, ingat. Karnalinganira Sidik Purnaming mancat jajanira ngelingana lepasing pusaka Dewa Danu Koko Prabu Ripaduka ngaturaken sembah pabekti. Karna kula tak tampa. Wangunipun Anggir Mandura kok wonten para damel katitik dawah saking Jumantara. Badhe kula sasi kusaman nggih nderek midhangetaken. Yai Karna kula pun Kakang tumuju ing kraton Garbasumi. Wus sarembug aturipun Kakang marang Sinuwun lan ditampa anggonipun Kakang nglamar putri calon bojone Sarjogsema. Oh iya, matur sembah nuwun sanget. Sampun siyaga plangki jumpana Tandukremun ingkang pinangka cutawis kangge mboyong putri. Tumpuk dhisik tumpun sih. Lho kok malah ditumpuk pripun. Ngaten kula sasi kusaman. Yayi kula praptanipun Kakang Swangersa dalem sinuwun bebarengan karo tekane Belu Buntung Petruk. Belu Buntung Petruk kasebut diutus marang adikku Sidrasana supaya uga nglamar Sekar Gedaton bakal didapati karo putrane Dresawati. Oh nggih. Ing kasih Raden Wisabrata. Kula sampun mangertos. Mireng pawarta dening pinanggikan larenipun. Lah ana ing kono Petruk tak kandhani ing werna-werna dheweke ora kena. Ora kena domongi. Ngantipun Kakang ngejak metu njaba tak dupak ana stinggil Banyatrata kok ya tanpa duweni rasa wedi.
Kaning Dota Petruk tak tarik kanthi becik-becik. Panarinipun Kakang trimapun Kakang Cucul maringi bondo maringi duit karo Petruk supaya matur karo adimu Sidrasana yen putri wis tak lamar ora gelem malah mejang. Lah gandeng dina ki pun Kakang kedrungan kamur kan Petruk ing pangangka bakal pun Kakang Perjaya atak ajar musa atak tubruk Petruk nyandak tangan cek pun Kakang dikipatke tiba kene iki ali-ali kena loro lho ngipati kok sambi nyopet kok ya iso oh iya saking dawuhan Prabu gandeng Yai Adipati bisa ngrerimu karo Petruk Petrukna Petruk kandhana sedika kok. Mboten nyono mboten jimpe bilih badhe pinanggih panjenengan Gusti Adipati. Iya Petruk. Sungkem bekti kula konju. Iya tak tampa. Bapakmu ora apa-apa to, wilujeng nggih. Adiku Janaka kepiye mboten ate sowan mriko. Ora tau sowan madu apa sebabe? Gawean kathah. Timbali mriki. Aku ora mligi ngetutake Janaka pundi sing nek akeh ngene. Wong kok ngono. Ku jeneng ora tresna karo mong-mongamu. Anggi mboten ming kula kok kathah sing nglampahi. Kancan saniki pinjen prisa piyambak antas kula. Ning dapur Panakawan kruyuk sumbangan pirang-pirang. Kuwi jeneng umum Srawung karo sedulur. Lah nggih. Nek ora narewangi adol-adol kambil ora. Kang Rai Surti kanthi ngotos nggih. Bojoku apa? Lah ya isih lah bojo. Oh nggih. Syukur. Diwet-wet. Wong direwangi nyolong-nyolong. Selemungan. Kok ngerti nek Surti Kati ki lek nyolong. Dadak ngungkap sejarah. Panjenengan gandrung-gandrungipun kan Kang Rai Ndara Surti Kanti niku rawuh tengah wengi kula pun teng njaba nginjen. Kalih Kang Rai Permadi kalih Ndara Banawati dek tesih prawan piye. Oh. Yai Banawati isih timur nggih tesih prawan. Tesih prawan geger-gegerke wong. Wong saniki randha men gegerke wong. Kok ngerti antahipun yen rawuh wonten kedaton jam 12:30. Totok-totok sur.
Mas Surya. Surti kanthi nika kaya kula nggih. Apa bodong? Lambemu ing anu ding Surti nanti sing ora-ora. Malah saiki kagungan putra siji. Kakung tak jenengi Wersasena. Wah nggih syukur. Wah. Kula marem penjen palakrama sing labuh keng Rai Ndur Permati seneng kula. Seneng tenan. Iso tekan seprene dadi kaken-kaken ninen-ninen. Iya. Kinten-kinten yuswa pinten Kang Putra? Udakara ya 20 taun. Oh nggih nggih. Babagane anak kula niku. Babagane anakmu? Nggih nggih. Anak kula kurang luwih nggih 18. Putri. Wong senajan anak kula wedok wae. Ayu. Anakmu kan nggih. Kok iso? Ah wong Celeweng bojo kula. Timbal saking penurut tenimbangane nganggur. Bisanan apa? Ayo ora apa-apa. Ora apa-apa saiki anakmu nandi. Pun mati. Wong kene ra kal wong anak mudar apa-apa. Petro, lho aku tak kandha nggih. Kowe tekan kene nglamar Dewi Indrawati. Nggih. Saking sanipun Ndara Ayu Betari Dresanala badhe pun dapaken yang purunanipun. Nah, ingin kekasih Raden Wisabrata. Gandeng kuwi bakal didhawuhake karo Sarjaksuma. Matura karo Diajeng Dresanala menawa wanita kasebut bakal tak jaluk tak dapake karo Sarjaksuma. Ewadene yen pancen prunanku kepingin bakal palakrama si Wisabrata. Kon milih wanita sak lingkubing kraton Ngawangga. Mengko sing nanggung jawab aku. Aja melu-melu. Sing mantu Diajeng ning mengko aku sing ngrakati. Wah, nek janipun upama kula ngaten nggih seneng. Ning gandeng menika Ndara Dresanala niku ya marem-marem niku wong katresnanipun Kang Purnan menika kalian Putih Garbus Mundi pokokipun dipun bantu. Kowe baliya? Ah boten. Yen ora maut karo aku kok lakon aku iki muring kowe tak pol tangan. Gusti kula sasi prisa nggih. Penjami kok namung titah sewantah. Dukanipun sinuwun Ngawangga menika wau duka ingkang nerjang serak. Nerjang sarak nyingkir leres. Yen kanthi dasar pekaten ampun mari kok panjenengan macan ngamuk mon kula wani lho. Rasa tangan cepat. Ing atase ming Panakawan karo bendarane kok wani. Lara apa sing tok jaluk tok anggap enteng apa kowe? Tangi ngenteni gedung. Paman Sengkuri nggih. Plus mangertos angger dipati duka kalian Petro. Rada mangkal karo Petro ketok ngenyek. Ampun kasing mboten apa-apa. Mangke kulo ajari, Pak.
Orang rumah saming pono kawan. Prandek rek nyiwara saenakmu dhewe. Hati-hati mek ejem. Tunggal dhewe sengkune grumat-grumut. Pengaco ae. Pengecut. Nek muni ngelek-elek Pandhawa iki entek golek kurang amek. Burung karwane cengele dhek iki apik. Iya, angger marahi hati-hati. Ora wong kok klonyomi temenan. Kalian Petruk Mang badhe tegel cok mboten saged. Awit piyambakipun menika jiwanipun jiwa tresna kan sami-sami. Kok saged ngaten. Kula sasi prisa gimana? Petruk kula para tahan niku mboten males. Mongko mboten mingset. Lajeng nyandak bangkan kula cek dubat tabitke. Nek le mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning to buyer. Kapinujon anggenipun nyepeng menika mrucut. Kontal ning cendhik ngoten lho. Tututi Petruk mlayu. Sareng Petruk pun kliwati kula. Tiba teng pengkang kula pun tampi cek seleke lah denger kene. Sosial iki. Nampan cek seleke lah nggih. Lah saenipun wonten ajengan nyembah kalian mlampah gleleng nika lambene menjep. Oh ngece. Wong tuwa eden jepi. Ngejepi dadi enom ngene ora apa-apa. Kepeksa kula tegel Mas. Monggo mawon. Lenggah mangke badhe kula lepasi pusaka Wijayandanu. Angsal ngawuh ngantos-atos mawon nggih.
mati aku aduh pejah kula paman aku iya paman sing wong tuwa kok ora dong wong agek kahanane kok ngene kok ya adus anak ade kok sak kathoke kaya niki wau kula mlumpat kecegur mlumbang oh mboten sirah mboten kula pun tau teng omah mon klero nyegur kolah lah sebabe wis kebacut mendem ranana wong nglerem kan malah sing ora-ora kebagya kula nyegur kolane ampun ngendika kalih sinten-sinten malah dumungke ning tratak Petro pancen kurang ajar saged kerbat pusaka lajeng pusaka pun notrongaken kula kuwatos yen kula pun pejahi ayih mijil saking telenging wana andulur laku ning sang puspadenta ing paman senguni kula ngger pitumbasanipun temanten gampil kelebet pinangka angel lho kok le sulit teman gampang nih kok kelebu pinangka angel menika lajeng werdinipun dos pundi senjata cakra pinangkanipun dawuh temanten pulang geni ini menapa pusaka dung kala misani kagunganipun Nyai Arjuna kangge srana dawuhing teman iya lajeng angka 3 mutiara sesotyaning wali lah niki gandeng pusaka kalih sedaya sampun nanti mangertos namung yen mutiara sesotyaning wali dereng wonten ing mangertos kula nyuwun kanthi sanget Yai Adipati iki wis padha dikanthi kadang-kadang pulau Kurawa nglebur laku njalak peningan jajah disa Milangkori angpaya mutiara kasebat oh iki kula badhe manggi Yai Kresna ngatos-atos nggih
tinon ing pamiyat busana manika warna renggeng kencana abro bandira layu kumitir sindrang ponder sing maruta serna kumaraning wiyat mangkian kumlebeting dwaja surusu brastra kayu kaprapal ron mawuranjaing siti ron mawur kaduping angin kukila bubarasu paripurna peperangan ing kuban kraton Garba Sumulu antawisipun kila kantong bolong mensah marang para Kurawa ingkang den pandhegani dening Nata Mandura Prabu Baladewa dupi wis cinaketan Wanudya putra dalem peperangan kandhek padha sak tanika sinuwun Mandura arsa ngupaya nata Ndrawati bidaling para Kurawa semedya ngupaya mutiara sasodyaning warih kosok baline kula kantong bolong nyengkaken genya lumaksa upama ta bisa kaya diuncal-uncalke jumangkae ngampe daya-daya tuwuh kayangan Trisila Geni minggah wukir sengkan-sengkan anut bambing kaprel mamiring nerajang sulka mapit mergi kang sempit wis kesulak ing dalu surya datan kaeksi swara kutu-kutu walang atega manika warna ingkang kinaro dedamaring laku mungkumalaping lidalan tatit setindak noleh sejangkah mangu sigeg ingkang wonten madyaning wana ucapo kang pinangka sinambeting cinarta ing lenggah wonten ing Kraton Dwarawati Prabu Sri Kresna dinadhep ingkang putra Raden Wisnu Brata apa dene ingkang putra Narendra Traju Trisna Prabu Nrakasura ya Prabu Istija nggih sami sowan sami ajrih ketingal renteng runtur kaya gandeng koncane